ati gini. Napa to? Ciri-cirine piye? Aku ngomong karo Nduk Tatin kok sampean kroso lho. Bayani ciri-cirine piye? Ciri-cirine apa wong Ciri-cirine wong ora waras kuwi awake sehat. awake sehat, Ning ora waras. ora waras. Nyuwun sewu, uteke iki ora waras. Ciri-cirine Ciri-cirine kuwi ngomong dhewe, Ngomong dhewe. sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. guyu dhewe kuwi ciri-cirine wong ora waras. Wonge ya mangkat. Maka Oh mangkat. Kuwi ciri-cirine dalang. Aku ki nek kene iki sehat, waras. aku ngomong, cik kuwi dalang, aku ora ngomong. Anu rumangsa dhewe ya Omong dhewe disauri dhewe ki mesti dalang. Ah sampeyan rumangsa. Lah, Ning jenengan waras apa ora? aku ki waras yo sehat. Ya, Cek tak takon ciri-cirine wong ora waras mau apa? Ngomong dhewe, Ngomong dhewe, sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. guyu dhewe. Nah, kuwi sapa? sapa? Aku sak ngono kuwi. Ning aku sehat waras. Ya jenenge ya ora waras to, Bos. Sampeyan cek ngomong dhewe guyu dhewe kok ngaku nek sampeyan ki waras ki lho. Nok Din. Ora mang melu mepet ki. Ora jenengan Kowe kok nek ana wong moyoki aku ora waras. Rada gendeng kok senting to kowe. jenengan waras sehat. Aku waras sehat. Ya wis asa nesu, ngono kok nesu. Ha iki ngarani ati kok. Ono siji meneh ciri-ciri Lho, sing ora waras. apa? Raine dorek-orek. Apa ora? Wong genah-genah wong raine we apik-apik kok malah dorek-orek kaya ngono ki. Nah. Berarti ki perlu dipertanyakan Itu perlu kewarasannya. dipertanyakan. Golek pangan ki lho, kaya sidan-sidan ki lho. Iya. Cara dirias yo rias umum. Iya, Kaya Mbak Tatin, rias yo sak mestine. iya. Ya kaya yoga iki minggu iket wis rampung. Blangkonan. Nah, iya. Sorjana. Ora iki ngomong di kayak glepung ngono iki ngopo? Ngene lho, Bos. Kowe iki Aku rene- tempe wong. Rene iki mung samar. Iki asline iki mung tak ben nutupi kebagusanku. Wah, bagus. Lho, iki nek apa tak busak. Ngopo? Wong wedok-wedok do ngoyak-oyak aku, Mas. Lah ngapa kok doyak-oyak? Ya mbalangi watu iki lho. Kok pede. Jenenge gareng ya ngene iki. Apa ana gareng kok raine cengtok ora ana bolasane. Ya, Sampeyan ki wong dalang kudu. Dalang. Lho, dalang kuwi ngudal-udal piwulang. Nah, Piwulang sing apik. Nek gareng kudu Beda ngono. karo dagelan. Nek gareng apa kudu putih? Kudu putih. Apa wis tau ora gareng ireng. Lho iki ana Ndi? ana gareng ireng. gareng ireng ana lho, gareng ireng. Gareng ireng. Ya mah, masa kulitnya tak cet ireng kabeh. Dikai ireng to, kabeh ireng kok yo rupane kaya celenge lho. Iya nyengrok kowe iki ya. Kan nek nanggon aku ono jadilan. Jadilan celeng. Jadilan apa ya masak gareng? Iya, jadilan macak celeng. Jenenge jadilan celeng nggon aku ono. Lah ya kuwi jadilan masak celeng. Lah ngene iki jenenge gareng. Dagelan Nek macak diireng dadi gareng, macak, celeng. eleng. Ora apa-apa. Ora apa-apa santai Mas. Aku lu jenek Kaca tak odeni. ngene lho. Iki sindene ana sing muni nek ora dilabur asline celeng ngono. Sapa sing ping? Ya pilihan sing endi? Awas, sing muni. Aku ora wani tunjuk. Ya cepoke. Jadi Aku lho, alur duneke celeng sugeng daripada sugeng celeng. Lho. apa bedane? Lho, nek celeng sugeng kuwi karo nek celeng. Ini nek sugeng celeng mesti celeng. Lho. Oh, umpamane ngene. Piye, piye? Umpamane ya, kayak sampean ya. Nah, tating gibas umpamane ngene lah. Nah, daripada tating gibas alun gibas tating. Bener. Ngerti ta? Ane mangune ya tetep ngono lho. Umpamane kaya nang tanggaku kae. Iya. Anu bakul wedhus. Heeh. Dadine sugeng wedhus ngono to. Heeh. Nek bakul kirek ya ana sing ngono ki jenenge. Sugeng kirik ngono. Nah iya. Ora apa-apa. Santai Lah, daripada kirik sugeng. Nah, Berarti beda ya? beda. Lah milih sing endi? Lah aku nih daripada duneke kirik sugeng, kalau sugeng kirik apa kirik sugeng lah. Nah aku milih kirik sugeng daripada sugeng kirik. Ora milih celeng. Mau celeng ki ngagrok. Ngono kuwi ki ra apa-apa malah dadi klan kondange lho. Nah, mau Lah, kok dalane babi ngepet ngawur wae. ora ya. Nang iki Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah niki lama tidak jumpa dengan Pak Sugeng Kampret. Heeh. Ini alhamdulillah bajunya sudah saiki wis kemajuan.